wis arep parapon tak jawab wah kebetan ono pocing Pengkel kecakon gawe dan wis nono kecamatan kota besok ayo ning sentane bela kecakon opo wis trimo Pentil kecakon bang apa itu kecakon? Iya kok tak jelas loh nang mono waktu sing mansuli wani sumpah wis arep parah jawab wis arep tua kono Pandel kau bercakap gawe anu wis teko yo pandel kecakap yo manja yo dalang panik guru aku coba bagaimana kita Perjuang dan telepon kecamatan kota Isu-isu wis ndang bisa kangen pentil kecakon opo wis trimo
Terakhir lur, celani lur ya, subscribe lur, subscribe nanti sore lur ya, tuh celali ya, oke, katanya ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.